Bentuk ala jar weri kadang balik mending action bae kok rika lho jan banget aja. Wah, ala kae sing gawe kerdus ke sapa sing gawe kerdus. Wong Jawa kok gawe aput-aput temen yo nang kene pirang-pirang kripik keron apa nang kene ana yo. Gawane kang Jawa repot-repot temen iki. Lah Assalamualaikum lu, ketemu maning ki karo aku dulu lanang semlanto atuh banget nang Kalimantan jan ora bali-bali. Posisi ki aku lagi nang arep pelabuhan lur, lagi anak kapal loro lur teka siji kang Surabaya, siji kang Semarang. Lagi carane anak kancaku sing arep teka jere pengen tuh lantai ditak jempute lur. Dadi sambil nunggu kancaku metu aku tak jajan cilong di situ lur ki tempat mau tadi tuh banget. Cakayane nu kepengin ditukoni tak tukoni ya lur. Lah yang kebremane wong tutul yang nah usaha sih ya lur. Lah kancaku mulai metu lur, jadi aku tak ngenteni nang kene. Lah yo kowe yo anake yo dicake sing bener ya yo. Mbok nganti kan ilang putri walang-langil golek gawe kok malah ilang ora karu-karuan yo. Lagi aku tak nunggune kancane ndi kancane teng ora pentuk ala jar weri kadang balik mending action bae kok rika lho jan ajisi banget aja. Wah, ala kae sing gawe kerdus ke sapa sing gawe kerdus. Wong Jawa kok gawe aput-aput temen yo nang kene pirang-pirang kripik keron apa nang kene ana yo. Gawane kang Jawa repot-repot temen iki. Lah kayane kancaku wis mulai metu ge sing gawa kerdus jajan sekardus cangkingan sekang kantong kresek ora jen pokoke nek kang Jawa kuwi nek gawanane akeh banget kok ana muntur buting alas pokoke pernek pokoke lagi jen sing kandel-kandel ya nang kene pokoke betah iki ngerang pas lagi penumpang medun jan aku betah banget dan ndeleng sing glowing sing kandel kasir jan ngerti tetek wis ya suasana baru pokoke jadi dene kancaku suwe temen ki ora metu-metu tang tentenengan kan pegel wis entuk 5.000 pentok malah ora teng ora teka-teka kaya di siki engko basanu nang kana malah turu ki nang ngasih nang kapal pada tangi-tangi wis kapal wis teka ge kancaku selamat lah ki jan sing gawa kantor plastik rangsel malah nini wah jan sing gawa gendongan anak ayo kuwi lah jan yang melasi temen ya lah jan yo kae nek tang Jawa kaya lur gawanane kerdus anak gumbalan apa pokoknya si gawane maring Kalimantan kabeh kayane si anu arep duwe nang kene kaya nang kene biasane kan suasana mudik lu jadi ya kaget pada balik lagi siapa manike nang arep lah jan mikir-mikir aku waduh kae bawa gumbalan kae sekarung gede kan pasti malah wis arep nginep sing suwe ki nang kene gumbalan kok ketemu ora kira-kira sekarung gede ya kae ya untung bae ora dikucil ngomong ya hati-hati pepak sih gawa karung gede mau sampai tujuan ya iya kan saku kayaknya nggak kelambi apa ya cerene mau kelambi itu lah wong lanang-lanang kok nganggo kelambi pink kaya betong bae mau kepemane yo sing pantes aku nganggo kelambi pink ya wah nganggo pink kaya badut dene ya kudune wong lanang ya sing nganggo kelambi putih tengah iki kaya apa ki sapa ki lho kelambi kotak-kotak kayane si wong gunung kayaknya ya ki arep tukang anu nang kana kerja nang tukang kayane ya ki yang ngapunten bayar sing ngajak tersinggung nang kene jangan nang pirang-pirang iki kae dah kita ndeleng kancane shooting kang ngarepe jan arep mlebu tapi ya kepiye maning nah ora uli wong kudune nah ora uli mlebu nang jaba ya lagi sing pada tuh maring gue ya maring ngene kok enggak aja kuwatir nang rika maring ngene iki akhirnya nek kowe lek anake lek dicangking lek kacang ngasih ucul kang sekelane kok ngarucul malah repot maning nek nang kene yuk pokoke dijamin aman kang lek kowe anggar maring Kalimantan kowe ora ana calo aman pokoke ora kaya nang Semarang biyen aku bali nang Semarang isine ming calo tok nah ming isine anggar metu kang kapal ming deg-degan tapi nang kene aja kuwatir nang kene iki aman koleman tukang ojek tukang becak tapi tukang dokar ya ora anane ya tukang taksi online nah karena kene taksi dah kayak yuk gendongane kowe yuk akap boten ya nah kang wis piren dhisik kang nang kono kang karo miteng-miteng wis cilok ya anak badek ya anak kowe nang sebelah iki ana bakul badek gorengan mendoan tempe benguk ya nah lah ninine adol anu kopi biasane kene kopi sing tukang ngopi ya nah kayak ngersing pendire nang kana ana lah kayak taksi kayak jenenge taksi khusus nggo ngangkut kang pelabuhan kang yulik nah pokoke aja kuwatir mari ngene sing nang kene ora ana jemputan bisa naik taksi dadi ya tergantung cocok orane hargane ya iki situasinya kayak gini yuk anggaran yuk kang lik nah ki
nang bengi situasi nang pelabuhan pas nang kapal teka kaya iki situasine. Dadi apa kayak ruwet wis pokoke tapi ora istilahnya orang gelisahe pokoke aman nang kene. Angger sing penjagung nang kene anak kantor polisi lagi kantor polisi. Angger iki kepengen aman lah kayak patul celok bakul cilok iki kae. Kayak bakul cilok angger sing tuku roti apa nggo jajan nang kene ya. Nah, dadi ora sekuatir gawane